Kanjeng badhe nyuwun warah lelampah bebuden bawa leksana satriya Mataram menika ingkang leres laras lurus menika kados pundi Kanjeng? Laras lurus. Laras menika menawi lurus kok jejeg toh lampahipun. Jejeg. Jejeg nggih dados mboten nyuwunengen nggih jejeg. Jejeg menika pangatosanipun nggih nuju wonten dawuhipun Gusti malih. Oh, ngaten. Dawuhipun Gusti malih. Gusti Allah lho. Gusti Allah nggih. Nggih Gusti Allah. Gusti Allah nggih. Laras lurus laras nggih. Laras lurus kan leres menika inggih larasipun. Oh nggih. Laras menika sampun antawisipun Cipta Rasa Karsana sampun manunggil to. Oh ngoten nyawiji nggih Kanjeng. Nyawiji. Terus penggalian lajeng manah menika sampun cipta. Lajeng medalipun cipta-ciptana rak mboten namung ciptaan mboten namung tingkah laku. Tingkah laku. Nggih, dados ingkang pun damel lampahipun tiyang menawi nggih ngugemi gawuhipun Gusti. Nggih. Namung menika. Lan ingkang pungkasan badhe nyuwun pitutur luhur kajeng generasi pemuda supados menika kuat prihatosipun dados tiyang ingkang sae menika ingkang satriya menika kados pundi Kanjeng? Nggih menawi ingkang nemen-nemen menika sepisan menika kedah pun kiyati anggenipun donga. Mergi samping donga menika mangke badhe pikantuk berkah. Pitedah saking Gusti. Nggih. Menika kedah pun lampahi. Lampah menika tentu mboten badhe sekeca rumiyin. Nggih. Tentu prihatos rumiyin, awrat rumiyin. Menika tentu. Mangke menawi sampun pikantuk awrat menika minggah-minggah ngarasaken sekeca. Terus prihatan wonten mriku to. Nggih. Prihatos menika Nggih, lan kedah prihatos nggih Kanjeng. Prihatos rumiyin. Nggih. Mangke lajeng sinau. Nggih tepung dunung menika. Mboten kedah wonten sekolahan to. Nggih. Sinau menapa-menapa saged wonten kados menika sinau nggih. Serawung, lajeng tepung, serawung, lajeng dunung. Terus tiyang ingkang pinter. Nggih. Menika lajeng sampun laras. Laras lurus wae nggih Kanjeng nggih. Nggih matur sembah nuwun Kanjeng awit seserapanipun mugi migunani kagem kula lan tiyang kathah. Amin. Matur nuwun Kanjeng.